Bos. Apa? Aman sholat ya, aman Bos. Iya no. 5 waktu ngono ya. Salatku semedi ya. Nah nggih, sholat nggih jenengan. Iya. Terus sampean umpamane ngene iki kula taklet mon enak-enakan mawon kula taklet teng jenengan nggih sepuntene lak wonten lepat kula nggih Bos. Sampean terus sholat umpamane ngongkon wong sholat itu hukume pripun Bos? Ngongkon wong salat kuwi hukume wajib. Lah sapa sing ngomong tak tapukane lampu iki goblok percelit. Bener Pak Sun nih, ngongkon wong salat iki wajib entuk pahala. Wah, iki ya kocok pindho iki. Goblok pekok kowe iki ya. Yes, nek kuwi tak serane YouTube ben dijelasne. Lho, Sing diaturne Pak Sun ki bener, ngongkon wong salat ki wajib. Hukume wajib. Oleh pahala. sapa sing ngomong ngongkon wong salat ki dosa? Ya pamane Pak Sun ki salat Allahu Akbar. Pak Sun tanggal sak menten niku pripun kula kongkon teng mriku? Dosa Dik, wong salat kok dikon. Pak, aku jaluk sangune ya. Apa tak nggo bayar arisan bar kuwi terus makan-makan karo kanca-kancaku we. Kenapa Bu? Jaluk duit tahun mengkok, gak ndang dikei. Are rono lah, are rene lah. Lah kowe gak omong nak njaluk duit kok Bu. Wis sama awake mangono kok, Pak. Jatahe rek. Berarti aku yo fokus ngitung belanja material ki mau Bu. Lah kena salah buka diseneni Pak Mandor aku. Alah, kakek alasan. Dan njaluk piro? 500. Nya. Alah, mah. Gak sido. Tiwasan ngeki yo gak ikhlas ate. Ikhlas iki lho. Nek mau ya mau, lapo. Yes mbok Bu, sakarepmu. Aku dadi wong kok salah terus. Dalangnya sak ngombe ra. Cerewet kowe iki ngomong. Lah aku pekak lho. Ah ngombe karo rusakku kowe rusamu nembang. Iya kan Aku iki nek kene arep nyindan mau bakul pil. nek dalangnya paling ngombene pli kita. Kita. Oh, pel kita. Kok beli kita? Ana lho Pak Nak jenenge plikipu. Apa? Ya pri ana ya. Kuwi onde-onde cara Jawa Timur. Jawa Timur onde-onde iki jenenge plikipu. Hitungan iki. 3.400.000 dibagi 300.000.40.000 piro? Ayo rati aku. Nah, jenenge goblok, aku miliar kok ki mau ming yuta kok. Lah piro? Sithik. Sithik iki piro Ya jumlahe? sithik kan dadi sithik banget ciri-ciri kalau ming. Nek ono wae aku ya iso. Wes ya terus ki ndak kowe medheki aku.